ojo ditinggal kapribaden ketimuran mengkuken keri mbok yo sing eling dik eling bab apa mas iku budaya kene bener kadamu piye aku mengene tutoriale piye leroi leroi tinggal aku kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling dik iku budaya no awak dik nono kene dibantu mas disubrek jarine cah nongkrong kae leroi leroi tinggal aku kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling dik iku budaya dua tembang lagu lho Pak iki kita enjoy